kok sami gayeng gumarenggeng. Menika wonten menapa? Wis aja tok baleni. Isin. Lho kok isin perkawisipun? Mung merga menungso siji sing jeneng Antasena iki kabeh para sepuh padha kewirangan. Wah, bocah mendem gabeng. Ana wong gerang ditokke mungsuh, kok mbok anggap bapakmu ki wong loro saudon telu saurupan. Werkudara wong tuamu ki nek golek mungsuh sing babak sing satraju sing imbang. Ora mungsuh wong cepete, wong salah kedaden ditokke bapakne. Ora mengko Antasena jane mungsuhe sapa to? Aku kepengin ngerti to. Wis rasa tok kandhake. Rasa tok kandhake. Awakmu Ndarawati ketoke kaya ngono kuwi senengane nek aku kewirangan ngecene ora entek-entek. Aja tok kandhake. Sapa Antasena? Ku anggere tok kandhake ditenono. Kandhake ditenono, cuwek matamu. Mungsuhe buta. Oh, buta. Galak mesti. Oh, galak. Cengengesan. Galak. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Nomo sidang sekaring bawono langgeng. Kakang Narado, Kakang Resi Kanika Putra. Ayo ndadekaken penggalipun Kakang Resi Narado, ulun wiji mangarsama wonten ngarsanipun ingkang rayipun Jatimurti, Kakang Resi Narado. Awar kencang warudayang pak pong bolong ngali cedhe sapa sing gawe? Kawula nuwun Di. Wanter sabdanipun Nadi Pramesti Bathara Guru ingkang kula tampi ing Raka Sidhi Pangdal-dal. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Bindaran Salomba pinanjering alun-alun kumite racaruk maras. Nanging sang Rama Karsa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru tebih saking raos kemarasan. Wanter sabda pangandika Paduka Adi Pramesti miji dhateng pisowanipun ing Raka Sidhi Pangdal-dal. Kawula nom Kakang Narado. Katuran karaharjan rawuh paduka Kakang Resi Narado wonten ing Bali Marti Kundha Manik Diti Klenggan sak mangke Kakang. Tansah pinangan ing kawidatane ring sambi kula sawanipun ing Raka Sidhi Pangdal-dal. Namung kepareng ingkang Raka ngaturaken budya pangastawanipun ing Raka Kunjung Rasa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kakang Narado. Kakang Resi Kanika Putra. Ah inggih. Sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing Raka Sidhi Pangdal-dal. Ri kelenggan sak mangke menika Di. Indra. Bathara Indra. Atmaja Ulun Bathara Indra. Prayoga nunggulira ngadhep nggih Surawati. Sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang putrapun Bathara Indra Ulun. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunduk Sandapada Paduka Iwang Adi Pukulun semban kula. Iya Bathara Indra Ulun nampa akarya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana Bathara Indra. Kula pundi nggo jimat pariping layanane ngasantosan. Paring maestu Paduka mawakana kabagyaning gesang kula Pukulun semban kula. Prayoga nunggulira ngadhep ngarsa ulun. Bathara Indra sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang putra pun Bathara Indra. Apa dene sira Yamadipati prayoga nunggir ngadhep ya nggih Yamadipati. Kula nuwun Ulun. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang putra pun Bathara Yamadipati. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk Sandapada Paduka Iwang Adi Pukulun. Yamadipati ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun kebat kita tampani Yamadipati kula pundi nggo jimat paribik dayanana ing kasantosan Pukulun. Kundur ngersanipun Kakang Narado Kakang Resi mesti kemawon andadosaken kagiat raos sing manahipun Kakang Narado dene dinten kelenggan sak mangke ulun piji mangarsa wonten ing Bali Marti Kundha. Kakang Narado ndadosaken tandha pitaken salebeting manahipun ingkang Raka Sidhi Pangdal-dal. Monggo saking pitangan kula menika sanes dinten masewakan tumraping para Jawata para widodara widodari. Nanging Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ngempalaken sangganing para sepuh
para Jawata wonten ing bali margi Kundamanik di menawi kepareng kawedhane ingkang kathah tumunten ngababarna nanging menawi wadi tumraping para putra Jawata monggo kula dherekaken manjing saklebeting kayiwangan pepanggihan catur netra kalawan ingkang raka ing Sidik Pangudal-udal. Kakang Narada menapa to sababipun dene kula wantun amboyongi rawuh jeng ngandika Kakang Resi mboten sanes kejawi namung badhe kula suwuni priksa Kakang Narada babakan kawontenan kayiwangan Suralaya ngajinem jenjem tuwin ayem nanging boten dangu menika katingal wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing kayiwangan satemah karya goreh ora ing para Jawata para widodara-widodari. Kakang Narada menika saking dayanipun menapa Kakang Narada? Dalah rekencang waridaya mak wong kula ngalih desa Singgawi. Lha nuwun sewu. Menika mujudaken satunggiling pandangon menapa panyobi tumrapipun ingkang raka ing Sidik Pangudal-udal. Lirin kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Inggih, mesinipun kula matur ing kados mekaten sabab sing ngandika Adi Pramesti Bathara Guru menika dewaning para dewa. Panjenengan menika nalindraning para dewa. Sampun malih kok wujudipun titah sawantah nadyan kutu-kutu walang adaga kemawon jinaring wonten ing pangawaos paduka. Panjenengan saged priksa dhateng ngobah musi ing para titah. Nanging sabab menapa namung babakan gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan Adi Pramesti Bathara Guru miji dhateng ingkang raka ing Sidik Pangudal-udal. Nyuwun mangapunten Kakang. Kula badhe nyuwun priksa ingkang kadhapuk dados kamituaning kayangan menika sinten? Ingkang raka ing Sidik Pangudal-udal. Monggo kula menika nadyan dados nalindraning kayiwangan. Kula mboten badhe nglangkungi dhateng pangawaos paduka Kakang Resi Narada ingkang sepisan dene ingkang angka kalih. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika ingkang damel cangkriman teka kula piyambak ingkang ambatang cangkriman menika. Mila ingkang mekaten Kakang daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa to sababipun dene kayiwangan ketaman hawa panas ingkang kados mekaten. Dalah. Nggih. Inggih Di, mboten dados menapa menawi mekaten pandangon paduka. Mboten ketang klungsu-klungsu menawi kula nderek udu pirembagan wonten madyaning bali margi Kundamanik. Mugi dados ing kawuningan. Gara-gara itu manduk wonten ing kayangan menika mestenipun wonten pinten-pinten perkawis ingkang setunggal. Dipun sababaken wujudipun lemah sangar kayu waing. Menika nggih andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Inggih. Angka kalih menawi wonten satunggiling brahmana tapa ingkang dayanipun saged sumundur wonten ing ngawiyat. Menika nggih andadosaken gara-gara ing kayiwangan. Angka 3 wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumunten brahmana kados ingkang sampun lampah marambah makaping-kaping. Menika nggih dados gara-gara ing kayiwangan. Inggih. Dene ingkang salajengipun inggih menika moganipun titah ingkang kepengin ngembari dhateng pangawaosing para Jawata. Menika ugi dadosaken gara-gara wonten ing kayangan. Mila gara-gara ing lumandheng wonten ing kayangan menika saged dipun petang pinten-pinten perkawis. Menawi mekaten kula badhe nyuwun mriksa. Gara-gara titik lenggan sak mangke menika saking dayanipun menapa Kakang Resi Narada. Kula nuwun sewu. Menawi kula wawas tuwin kula tingali saking Permana Jati anggen kula mawas dhateng kawontenanipun jagat sawigung. Nuwun sewu lho Di. Menika wonten satunggiling titah ingkang lampah tapa. Mong anggenipun lampah tapa menika mboten baen-baen. Inggih menika tapa mangambang wonten ing segara anakan salengkahing gunung Himawat. Ing lampah tapa menika mboten saged kejawi namung wayah paduka pun Arjuna. Anggenipun lampah tapa ngabang wonten tengahing samudra. Menika ingkang dadosaken gara-gara ing kayiwangan. Mila dinten samangke menawi lepat aturipun ngraka kula nyuwun gunung samudra pangaksami. Nanging menawi pambatangipun ing ngraka menika leres. Iki mbok menawi ngendharita gara-gara ingkang sumundul wonten ing ngawiyat menika boten sanes kejawi namung tingkah lampahipun wayah jengandika pun Janaka Di. Hendra ingkang Guswita kasilring samirana mrih
sekar kadung ngas kandanyo maweh raras wernaning driya Mas Tunomo sidam sekaring bawana langgeng Kakang Lodo menawi menapa ing sampun paduka dawuhaken menika jumbuh kalian paningalipun ingkang raying Suralaya Kakang Lodo apan kepara saestu bilih Janaka nindakaken tapa mangambang wonten tengahing samudra Kakang Resi Narada ingkang dados tandha pitaken salebeting manahipun ing Raka Siti Pangdalutan monggo Janaka menika mboten nate nglampahi tapa menawi wonten kanugrahan ingkang badhe tumedhak wonten ing jagat. Janaka mboten badhe nglampahi semedi. Menawi mboten wonten kanugrahan ingkang samangke badhe dipun turunaken dening para Jawata tumanduk dhateng titahipun. Samangke kula badhe nyuwun dawuh. Kakang Rada badhe paring dawuh menapa? Menapa ta sababipun bilih Janaka alampah tapa ngambang wonten tengahing samudra? Ingkang dipun jangka menapa? Ingkang dipun gayuh menapa di? Kakang Resi dinten sakmangke kula menika badhe matedhakaken kanugrahan inggih winastan wahyu purbaningrat mbok menawi Janaka anggenipun alampah tapa menika jumbuh kalian menapa ing sampun kula dawuhaken lumantar wisik ingkang sampun kula aturaken dhateng pun Arjuna tumunten piyambakipun alampah tapa wonten tengahing samudra Kakang Resi Narada dalah mbok menawi inggih leres pangandika paduka Arjuna anggenipun lampah tapa menika krana anggenipun kepengin kedunungan wahyu jumbuh kanan pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Rada kasinggihan. Nah nuwun sewu Di inggih badhe ndangu menapa Kakang wahyu purbaningrat menika kula nyuwun pangapunten kula kok dereng ngertos lan kula dereng mangertos menapa sedyanipun lan kekiyatanipun menapa tumrap wahyu menika kala wau lah kok ngantos Janaka nglampah tapa ngambang wonten tengahing samudra menika Kakang Rada tasih kemutan duk ingkang rayi matedhaken wahyu ingkang winastan purba sejati menika wonten sekawan warni inggih menika cahyaning rat wimbaning rat reksakaning rat lan juwananing rat cahyaning rat wahyuning nalendra wimbaning rat baboning ratu reksakaning rat wahyu patih juwananing rat menika wahyu wadat inggih nalika semanten tumedhak wonten ing astana Gadamadana lan peranganipun titah sampun cinadang nampi wahyu purban utawi purba sejati menika Kakang Narada. Nggih lajeng tumuntun wonten jangkepipun sinten ingkang sampun saged anampi wahyu cahyaning rat peranganing wahyu purba sejati menika saged jangkep anggenipun badhe matedhakaken nalendra wonten ing Nusa Jawi menawi titah menika saged kedunungan wahyu purbaningrat ingkang minangka dados jangkeping wahyu cahyaningrat Kakang Narada. Dalah iki dados purbaningrat menika minangka dados wahyu jangkeping wahyu kanalendran ugi wahyu winastan wahyu pitataning jalma wahyu unusaning titah wahyu mustikaning titah ingkang gumelar wonten ing jagat utawi sinebut wahyu lelananging jagat Kakang Narada. Wahyu lelananging jagat kasinggihan pekaten. Lajeng kula badhe nyuwun prisa. Nalika semanten Adi Pramesti Bathara Guru matedhakaken wahyu purba sejati wonten ing astana Gadamadana menika. Kula nuwun sewu lho nggih. Radi dangu anggen kula ngemut-emut jenyatanipun kula menika sampun keladuk yuswa.
Mila kula nyuwun dawuh, ingkang nampi wahyu cahyaning ratu nalika semanten sinten? Duk nalika semanten ingkang nampi wahyu cahyaning rat menika wayah kula pun permadi. Wondene wimbaning rat tinampi dening pun Wara Sembadra, reksakaning rat tinampi dening pun Nalindra Ndarawati, wahyu wadat tinampi dening Nalindring Mandura Prabu Baladewa. Mila mbok menawi menapa ing dipun tindakaken pun Arjuna menika anggayuh jangkeping wahyu cahyaning rat sumados samangke kedunungan wahyu lelananging jagat ugi wis simbut wahyu purbaning rat Kakang Narada. Dalah nggih. Lajeng samangke kados pundi? Miturut pemanggihipun Adi Pramesti Bathara Guru babakan Arjuna anggenipun alampah tapa menika kala wau. Menapa Janaka badhe nampi cobi, menapa Arjuna tumunten badhe kaparingan wahyu purbaning rat, menapa Arjuna sakmangke kedadipun timbang-timbang rumiyin pantes lan botenipun minampi wahyu wujuding wahyu purbaning rat. Kakang Narada, gandeng Arjuna sampun nampi wahyu cahyaning rat, wonten pundi malih lampahing wahyu purbaning rat? Kejawi amung tinampi dening wayah kula pun Arjuna anggenipun sampun tinumbas kanthi alampah tapa brata wonten tengahing samudra. Ing mekaten Kakang Narada, mugi Kakang Resi dadosa paseksen sakmangke kula badhe matedhaken wahyu purbaning rat supados amomong jagatipun Arjuna pinarya jangkeping wahyu cakaning rat Kakang Resi Narada. Mekaten di kasinggihan Kakang Resi Kanika Putra. Sigra-sigra yen permana kanca sigra rakin nawang sesangga Nalindra Mbekmarwa sing sang Katri gumulung mangrempak ing wadya Kurdha reka giri-giri ro nanggono magawe gelarira wang-wang Madyaning Bali Marti Kundha Manik nalika semanten tintrim sangganing para Jawata, para Hapsara, para Hapsari, Widodara, Widodari ing samya mangarsa mangsaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nalika semanten lenggahe kanyut minangka wardu kanyut ujare waganten wardu jar wangeca nginanga durung abang idul kasaru geger njaba. Samya alok yen tana piranganing Jawata ingkang wantun minggah madyaning Bali Marti Kundha Manik tanah sanes kejawi namung Dewaning panggoda pangrencana Jawata ing dandang mangore wang pikulun Pandya Bathari Durga. Hoi nerpepeh pindha sata metangan karya kaget Sang Hyang Jatimurti mangra ing umbyahing para widodara widodari kanca piyak wenehi dalan ana daya. Trapsilanira ngajamaken astarira kalih astanira kalih pisan ngandika magawe abranta
menika magawe obranta Mas Tunomo Sidam Skaring Bawono Langgeng Kakang Radra punapa iki mboten nganti kanyono-nyono menika kadidene wonten sowanipun Pandya Bathari Durga ingkang abiyantara ing ngarsanipun ingkang rayi Kakang dalah yaene kok kelitian iki ngapa Durga iki inggih Kakang di tumunten ngati balana menapa wigatosipun Durga sowan menawi wonten wigatos ingkang badhe aotaken dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru tumunten kanthi mbalana di kasinggihan Kakang Resi mugi kasekecakno anggen jenengan dika lenggah inggih sampun boten kirang prayogi Durga Permoni padha kanthi harja sapraptanira Pandya Bathari Durga nuwun amet masang Kalimantabe tinepina ngiladoni dumawahing tawang-tawang pukulun Tinepan tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah sumuga ping pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Iwang Adi Bukulun. Iya Durga Lun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu lun tamanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayan ana ing kasantosan. Prayoga nunggu tita ngadeg. Nun inggih. Sampun boten kirang prayogi bisanipun ing abdipun Pandya Bathari Durga Bukulun. Nah, Durga padha raja saprapta kita. Iwang Pikula Narada wilujeng bekti kula kunjuk pukulun ya ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana eneng apa kowe kok sowan mengko tanpa tinimbalan ya bener kita kuwi jangkeping para dewa nanging papan kita kuwi ana ing jagat mula yen to sowan kuwi nganggo badan sukma aja kanthi badan wadak mundhak akarya gara-gara ing temanduk wonten ing kayangan inggih pukulun kesesa lampah kula tumuli kula mboten kemutan mawi kula sowan kesanipun Sang Adi Bukulun Bathara Guru kanthi kedah mawi badan sukma. Ah ora dadi ngapa apan wis kebacut. Tumuli matur apa wigatine? Durga, kula wonten timbalan. Ana wigati apa? Sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun murugake matur ingkang prasaja Bathari Durga. Sewu-sewu kalampatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk dene tungkap angka kalih. Sowan kula menika namung badhe pasrah pejah gesang kula pukulun. Apa to sababe dene kita matur ingkang kaya mengkono? Inggih. Krana pangenaos kula sampun boten saged kula menika kula wentah dhateng putra Paduka. Kula sampun boten saged mituruti menawi dados pamothaipun putra Paduka pun Dewa Srani. Dewa Srani Atmaja ulun darbe panjaluk kasinggihan mekaten darbe panjaluk apa Permoni mugi andados ing kawuningan Bukulun tigang dinten kepengker Dewa Srani menika nangis wonten pepangkonipun ing abdipun Pandya Bathari Durga wontene sareng kula dangu menapa sababipun dene Dewa Srani menika nangis wonten pepangkonipun ing abdipun Pandya Bathari Durga piyambakipun menika kepengin mutah piyambakipun menika mboten keturutan menika dados panjangkanipun. Apa panjangkaning Dewa Srani Durga? Mboten sanes piyambakipun menika kepengin dados lelanging jagat lancuring bawana. Dados pitataning jalma. Duh Bukulun. Mangka ing dipun sambati Paduka Iwang Adi Bukulun. Aturipun Dewa Srani gandeng Dewa Srani menika inggih menika putra Paduka mila Dewa Srani menika pantes minangka dados lelanging jagat. Minangka dados pitataning jalma. Mila sawanipun ingkang abdipun Pandya Bathari Durga wonten Paduka Iwang Adi Bukulun menika boten sanes samangke Bukulun wonten sukananing penggalih Paduka Iwang Adi Bukulun. Maring ana tandha sarana Paduka maringaken kanugrahan ing winastan wahyu purbaning rat menika supados dipun tamidi ning anak kula pun Dewa Srani samangke Dewa Srani saged madhep minangka dados lelananging jagat lancuring bawana Bukulun. Jagat trisang karenangkul kinembet kembedo sang reknaning bawana
ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering Om Mas Tunomo Sidam Sekaring bawono langgeng Kakang Rata menawi kados pundi Kakang wonten aturipun Durga ingkang kados mekaten lara tenan to kula menika sampun apal pendak-pendak Durga sowan tumunten aturipun ingkang sepisan menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng Paduka Adi Pramsi Bathara Guru mesti kemawon Durga menika namung badhe rusak ajak-ajak dosa mupaya kanca liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten inggih to Paduka Adi Pramesti Bathara Guru sampun netepaken bilih wayu Purbanerat menika badhe katampi dening wayah kula pun Janaka nanging sareng wonten sowanipun Durga lah kemana samenika badhe damel perkara malih wonten ing Kaiwangan Suralaya samangke Adi Guru kedah jejeg adegipun sampun ngantos jeneng Adi Guru menika gampil miyar dhateng kawontenan inggih kula pitados Durga menika nuwun sewu rumiyin garwa panjenengan ning samenika rak sampun boten dados garwa panjenengan sampun dipun setrakaken wonten ing jagat panjenengan sampun ngantos gampil dhateng aturipun Pandya Betari Durga mangke mindak kayangan menika dados peteng awit saking pangartinipun Adi Guru nuruti dhateng pamuthaipun Betari Durga lho Di Kakang Rada punapi menapa sampun Paduka dawuhaken minangka dados panglimbang raos sing manah kula Kakang inggih paringipun Durga kula wonten maring dawuh mara gage ngertiya lamun parapatan agung Datulaya ana ing Bali Martya Kundha Manik sayekti ngrembug perkara tumurun ing Wahyu Purbaningrat nanging ngertiya lamun wis dadi keparenging ulun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jagat Jatimurti lamun ulun wis milih sawijining titah ingkang bakal nampa Wahyu Purbaningrat ingkang kapacak minangka dadi lenanging jagat pondene titah ingkang wis bakal tak pacak minangka dadi lenanging jagat tanana liya kejaba mung Janaka ingkang nglaku tapa ngambang ana ing tengahing samudra mula kang sanga kuwi Pandya Betari Durga dina samengko yen to Dewa Srani bakal njaluk Wahyu Purbaningrat marang panjenengan ulun boya bisa maringake paripaksa ulun boya bisa mituruti apa kang dadi keparengi Dewa Srani sabab ulun tetepake yen to dina samengko Janaka ingkang bakal nampa Wahyu Purbaningrat Betari Durga sembah nuwun Bang Pikulun dene Paduka sampun paring dawuh mekaten nadyan pangandika Paduka menika sekedhik bebasanipun namung kados dene Bajra Lunget ingkang nyacah dhateng raos kula matur sembah nuwun boten dados menapa menawi Paduka menika badhe marekaken wahyu menika dhateng pun Arjuna monggo menika pangaos Paduka nanging samangke saged kula tetepaken jebul panjenengan menika anggenipun peputra Dewa Srani menika mboten tanggel jawab dewasane Dewa Srani menika panjenengan biyokaken dhateng kula panjenengan momong ya ora menehi kaya ya ora kula pentah ya ora bareng saniki putrane wis gedhe ming pengen njaluk dadi lenanging jagate panjenengan ora iso minangkani tobat sakit manah kula pukulun ora ana gunane durga degu-degu wong niku ayu dhateng Paduka yang adi pukulun mboten menapa menawi wayu badhe kaparingaken dhateng pun Janaka kula nyuwun pamit Dewa Srani badhe kula pejahi dinten menika pukulun Pandhita kang kirara wangsit pindha kembang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone yang kaling kanggung meksi beruluke ngungkuli langit Durga
sepira kuluputanku diagung pangaksama panjenengan. Panjenengan mau ngakoni stok ning ragati blas ora. Napa sing dijaluk karo anake ya ora tau dituruti. Kula nuwun sewu, kula menika kirang menapa lho, kula menika kirang menapa. Kula dipun setrakaken wonten dandang mangore nggawa bocah jenenge Dewasrani tak gula wentah panjenengan tilik ya ora. Bah tobat. Ah iki menapa inggih badhe kasembatan ing atasipun panjenengan menika dewaning para dewa kok mencra-mencre kaya banyu tumpang gedheng sentre. Ah menika mangke mboten prayogi, mboten prayogi. Ah tobat sampun ngantos mirengaken kodhok ingkang kongkang-kongkang kula. lah trondolo iki dewa padake kodhok. Ah dal Durga kula wonten maring dawuh. Dewasrani aja mbok pateni. Dewasrani aja mbok pateni Panji Betari Durga. Dewasrani anak ulun iku Atmaja ulun. Sampun ngajengipun timane bocah gaya apa-apa ora tau keturutan. Bocah gaya apa-apa ora tau keturutan menika misakaken gesangipun kula mila lajeng badhe kula percaya kemawon. Babar pisan mboten ngraosaken menapa-menapa. Durga ulun dawuh kelawan jeneng kita. Dina samengko apa ingkang wis ulun dawuhake bakal maringake wahyu marang Janaka ulun Jabel. Ulun Jabel Betari Durga. Wahyu Purbanirat bakal ulun paringake kelawan Atmaja ulun Dewasrani Betari Durga. Tobat. Menika saestu? Iya, Betari Durga. Tobat kula neteraken. kencang warudaya pak pong bolong kali cedhe sapa sing gawe. Lah nuwun sewu lho Di. Panjenengan menika dados dewaning para dewa. Nembe seklimah panjenengan menika paring pangandikan mongko dereng dangu. Kakang Rada Wahyu badhe kula paringaken dhateng wayah ulun Janaka mergi sampun tinumbas sarana tapa brata. Lah menika pripun? Lah panjenengan menika ora tatak tanggo-tanggon wis ditangisi bojo iki kan jero glewar keblate panjenengan boten tetek menika tegesipun boten sae lho Di. Para Jawata para putra sampun midhangetaken sedaya Janaka badhe nampu Wahyu Purbaningrat. Ning bareng ditangisi Durga panjenengan tumunten maring dawuh sabda ulun Jabel Purbaningrat ulun paringake kelawan si Dewasrani. Lah waduh menika boten sae kedadosanipun. Wonten pundi dunungipun sabda Brahmana Raja? Sabda Brahmana pangandikaning ratu Raking Nawalawali kaya Wikresna Tumamendran Cangseta panjenengan menika dados dewaning para dewa. Nek dewane we mencla-mencli kaya ngoten dae polahe para titahe cobi kula nyuwun pirsa. Lah triwaning dawuh. Tur malih panjenengan menika damel kalih. Wong kedunungan wahyu menika ora gampang. Wong gayuh wahyu menika mboten gampang. Merga wong menika kedah nglakoni tapa brata menika mboten syarat ingkang kedah dipun lampahi. Nanging watong tiyang gesang wonten ngalam padang menika bak ing kautaman mboten nate tumindak ingkang nalisir saking angger-anggering. Kautaman tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu. Titah menika pantes pikantuk wahyu. Mongko Janaka nika kejaba budi pekertine apik, tapa bratane ya becik. Lah menika sampun pas dados titah ingkang kedunungan wahyu. Ora kok merga dumeh putra dewa kok anggere wahyu dinehke putra dewa, anggere wahyu dinehke putra dewa. Wah, rusak jagate. Mboten sakepenake dhewe kados mekaten menika, Di. Dewasrani menika putra panjenengan, ning rak ya kudu budidaya. Sing jeneng anak menika aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa, ning kudu lungguh opor bebek. Tegesipun menika enak. Mentas awake dhewe. Ngaten? Kejawi eco kita mentas awake dhewe. Mekaten Kakang. Nggih. Dadi aja gampang sumendhe marang panguwasaning para dewa, dumeh bapakne dewa kok apa-apa kudu keturutan, apa-apa kudu keturutan, apa-apa kudu kelakon. Dungkule atas wae. Menika mboten prayogi, menika mboten prayogi. Kula nyebutaken dhateng panjenengan lho. Sampun ngantos banger bacin asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun ngantos panjenengan menika tumunten asor derajatipun awit pangandika paduka ingkang kirang petang menika kala wau. Kakang. Kula wonten dawuh. Ingkang dados dewaning dewa menika kula napa panjenengan? Nggih panjenengan. Ingkang gadahi pangawaos wetah wonten ing Suralaya menika sinten? Adi Pramesti Bathara Guru.
kula ingkang menang jenengan bur dhateng titah sak jagat. Kula ingkang menang jenengan bur dhateng kawontenanipun para dewa, sinten ingkang boten mathuk, sinten ingkang boten gathuk, tuwin boten rajang miwah condong menawi dados aturipun Bathara Guru dinten sak mangke monggo tasih betah wonten ing kayiwangan kula akoni minangka dados dewa. Nanging menawi boten sampun betah lenggah wonten ing kayiwangan paripaksa langkung sae panjenengan mandhap wonten ing jagat dados titah swantah Kakang Rata. Wah, Dewa Bathara. Lho sewu lho, Dik. Kula menika kejeblukan mercon ora kaget. Ning lak kok pengendika Pramesti Adi Pramesti Bathara Guru kados pengaten menika ndadosaken jula manah kula. Menawi tasih nderek dhateng kula akeni dados dewa. Ning nek wis ora gelem sarujuk karo Pramesti Adi Bathara Guru ing jagat dados titah swantah mboten dados dewa. Inggih. Kula cepengi pengendika panjenengan. Kakang Narada badhe menapa? Ngaturaken kadewatan kula. Tegesipun menapa? Tegesipun mangkat dewa kula aturaken dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menika kethu badhe kula lerehaken, sampir badhe kula lerehaken, busana badhe kula lerehaken, sepatu badhe kula aturaken. Kula sampun boten badhe dados dewa boten menapa-menapa. Kakang Narada badhe dhateng pundi? Dhateng jagat. Badhe kula ubal-ubal eleke Bathara Guru ning jagat. Nek ana wong takon apa to sebabe Bathara Rada kok dadi titah swantah? Ajeng kula terangke tirik-tirik mboten wonten sing kliwatan. Ajengipun mboten napa-napa. Bathara Guru menika dewa. Bathara Guru menika nalendraning para dewa. Kukuh baku kekuwatane lu mboten wonten ingkang nandingi. Ning nuwun sewu panjenengan menika kawon karo gebyaring wentis kuning. Tegesipun menapa Kakang? Nggih. Godha wonten jagat menika werni 3, derajat pangkat bondo donya wentis kuning. Wong sing kedurungan derajat pangkat mongko ora iso sarta mboten kuat kedurungan derajat pangkat mesti malih tingalih. Pun menika mang titeni. Wong kedurungan bondo donya sing sakalangkung akeh nek ora kuat mentale mesti malih paningalih. Cuwiyah-wiyah karo wong ora duwe. Mang titeni. Godha sing kaping 3 niku sing entek-entekke omah entek-entekke sawah. Napa Kakang? Gebyaring mentis kuning. Dewa kok isih kerut kaya ngono iki pripun? Nek panjenengan menika titah lumrah, panjenengan nyawang gebyaring mentis kuning menika tasih. Luruh ati panjenengan menika pantes. Lah panjenengan menika dewa e. Ming dipameri Betari Durga. Lah kok njur bubar kabeh pernataning kadewatan. Menika dos pundi? Wah, mboten sae lho, Dik, mboten sae. Menika namung kanikmatan sesaat. Kakang Narada menika basa pundi? Betawi. Kula mboten damang. Panjenengan kurang gaul. Dewa ming ning kayangan terus ora gelem saba prana-prana. Menawi panjenengan tetep kukuh badhe ngaturaken purba ningrat menika dhateng pun Dewa Srani, monggo mboten napa-napa. Ning poma dipoma. Poma dipoma. Poma dipoma menika tegesipun hukum wonten ing jagat menika wonten hukum alam, hukum adat, hukum negara, hukum karma. Hukum mboten saged dipun wakilaken menika hukum karma. Nek mboten tumama dhateng panjenengan badhe wayah putu panjenengan iki badhe ngraosaken. Kakang Narada, inggih, estu kula mboten badhe matur dura. Hukum alam menika panas sing srengenge menika iso diwakili. Kala mangsa penungsa urip ing alam padang gawe omah supaya ora kepanasen. Hukum adat upamane ana wong duwe anak wedok wis kebacut muni sone anakku dipek wong lanang kudu ditukoni nganggo emas sak genthong. Menika mboten mujudaken emas gedene sak genthong mboten. Ning cukup kalung utawa ali-ali dilebokke ning genthong menika wis sampun mujudaken emas sak genthong. Inggih. Menika sampun dados syarat. Sesuk nek anakku dipek kudu ditukoni nganggo ndas kebo. Menika mboten sang nganggo ndas kebo ning cukup degan ditancepi kayu dienggo sungu kaya ndas kebo. Menika pintering para titah ingkang ngapusi dhateng sinten-sinten menika adiku. Nggih, Kakang Rata nggih. Ning sing ora iso diwakilke hukum karma. Hukum karma menika hukum ing tumindak. Sapa nyilih bakal ngulihake, sapa utang bakal nyaur, sapa sing nandur ala wahyune bakal sirna.
Sampun kasekaken lenggah kula tak mandhap wonten ing Janalaka. Kakang Rada. Menawi Kakang Rada lenggah wonten ing jagat dhateng pundi lenggahipun? Ajeng napa? Ajeng para taimu. Ajeng para daya. Ora sudi nampa daya kaya sampean. Perkara kula mapan teng pundi sakarep kula? Badhe makarya menapa? Donya menika anggere pokoke iso obah gelem mamah. Gelem menggok mesti ngemplok. Aran? Dados panjenengan sampun sakuwatir dhateng menapa sing kula lakoni wis rasa gagas Bathara Nada. Wis wani ngucap kaya ngono kok panjenengan dadak kuwatir karo lelakone Bathara Nada pun manglaleke Bathara Nada disekecake lek seneng-seneng karo Bathari Durga. Ning nek ana apa-apane kayangan mangsangga dhewe. Tepi Iwang Mikul Narada tedhak wonten ing Janalaka ora susah kuwatir. Ulun tanpa Sang Hyang Narada Kayiwangan Suralaya tetep lumaku krana isih akeh putra-putra ilun ingkang padha sumuyut nungkul marang pangreh ulun. Lajeng marang paduka pukulun Bremoni kula wonten maring adhawuh supaya aja nganti kawistara lamun panjenengan ulun mbanci dimban siladan. Mara kita mudhuna ning jagat Dewa Srani kinten nalaku tapa ingkang tanpa beda kelawan Janaka utawa kang ora beda kelawan ingkang katindakake dening Arjuna. Tegesipun Dewa Srani kinten tapa ngambang ana ing segara. Tobat. Ora paduka dawuh kados mekaten tartemtu kula badhe kecalan dhateng anak kula Pukulun sebabe kegiatanipun Dewa Srani menika boten sami kaliyan Janaka. Janaka menika limpat guna kasektenipun bebasan tanpa timbang. Janaka saged alampat apa ngambang wonten ing samudra nanging Dewa Srani tangeh sagedipun Pukulun. Kula nyuwun sabiyantunipun paduka Hyang Adi Pukulun. Samangke supados sampun ngantos wonten ing ridu Dewa Srani anggaya wahyu Purbaningrat babar pisan. Mboten namung kula nyuwun wahyu Purbaningrat menika dipun paringaken dhateng pun Dewa Srani nanging kula nyuwun supados Janaka ugi pejah. Amargi menawi Dewa Srani nyandang lelaning jagat menawi Janaka tasih menika muspra tanpa guna Pukulun. Marpamoring sukma sinukmaya winaya wing asepi. Ya to yen pancen kaya mangkono pun bisa nglakoni tapa ngambang Durga kula wonten maring adhawuh Dewa Srani bakal ulun paringi ngampil titi alun-alun ya kuwi Lembu Andini supaya kinarya srana Dewa Srani tapa ngrambang ana ing tengahing samudra. Katobat menapa menika saestu Pukulun? Iya tenan matur sembah nuwun tanpa pepindhan Pukulun. Iki wujuding Lembu Andini gawanen mudhun ana ing jagat lan dawana Dewa Srani supaya laku tapa ngambang nitih Lembu Andini kang mangkono ora bakal kerem jroning samudra loya. Lah tobat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula badhe nyuwun mriksa Pukulun. Sira bakal matur kepiye? Kula sampun matur bilih menawi Janaka tasih gesang tartemtu Dewa Srani badhe ayem mapan wonten ing jagat. Banjur kang dadi karep kita kula nyuwun srana lan nyuwun pusaka supados samangke wonten wujuding pusaka ingkang saged damel sarana pejahipun para utawi wayah paduka pun Janaka. Jalaran Janaka menika kondang digdaya menawi boten mawi pusaka ingkang ampuh kegila-gila tanmande Janaka boten saged pejah. Wong Mastuna Sidam Sekaring Bawana Langgeng Permoni
ulun ora bakal maringi pusaka ingkang saklumrahing gegaman. Nanging ulun pribadi ingkang bakal mimba wujuding pusaka. Sawise mengko Dewa Srani laku tapa ngambang nitih Lembu Andini yen to wis katon nyaketi papan Pranai Arjuna lepasna pusaka dimen tumanduk dadaning Janaka. Janaka mesti tekaning mati ora bakal bisa kuat nampa marang kasekten ulun ingkang mimba pusaka. Tobat matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sawise ulun saling wujud dadi wujuding jemparing kita kanthi Lembu Andini sarta boyongan pusaka kedadian saka ulun mudhun ing jagat. Indra wonten timbalan ngadhawuh bubarna para Jawata. Sawise ulun mimba jemparing bakal kaboyong dening Betari Durga. Non ngestaken dawuh paduka Hyang Adi ulun. Sikra bala kang tumingal prang campo samya metali lir tate pileting kota danyanggung mangunjang niti benjang sangat cimicil lati nyong ngedali wus nyuwun pangapunten ingkang putra ing Tunggul Malaya pun Dewa Srani kemarin kula cumadun dawuh Kanjeng Ibu. Kados pun dianggen paduka sampun sowan Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti. Iwang pikulun manik moyo keparengaken menapa ing dados panjangkanipun ingkang putra menapa mboten Kanjeng Ibu. Dewa Srani kula teparing dawuh bungah-bungah no pikirmu ya nggir dina samangka ipun ibu wis lakon sowan ngersani wong atuamu ya sudarmamu Iwang Pikulun Jagat Girinata menapa yen dadi pamutahmu diudaneni dening wong atuamu nanging kok aja banjur enak-enak kapenak gawing wong tuamu Iwang Pikulun Jatimurti kowe kudu nglakoni tapa kaya Janaka nggone nglakoni tapa mangambang ana ing tengahing samudra. Waduh, lajeng kekiatan menapa anggen kula ginakaken supados kula saged ngembari dhateng kadang kula pun Kakang Janaka. Anggenipun lampah tapa wonten telenging samudra Kanjeng Ibu, Dewa Srani kula wonten maring dawuh. Pun Ibu tumurun ana ing jagat kinantenan titianing Sang Hyang Jagat Giri Pratika ya kuwi wujud Lembu Andini. Titi ana Lembu Andini kowe tapa ngambang ana ing tengahing samudra kejaba saka kuwi ya nggir. Nggonmu tapa mangambang wis caket kelawan papaning Janaka lan wis katon Janaka nggone tapa ngambang. Panengahing Pandhawa mau sirnakna tegese patenana Dewa Srani. Nuwun sewu. Menapa ing paduka dawuhaken menika kala wau mokal badhe kelampah jernatanipun ngadang kula pun Arjuna menika madal saring usada. Krana kasektenipun ingkang linangkung bebasan tinatah mendhat Jinara Wenter tinumbak bengkung sinuduk putung. Lajeng kados pundi anggen kula badhe mejahi dhateng pun Kakang Janaka Kanjeng Ibu Dewa Srani. Iwang Pikulun Jagat Giri Pratika dina samengko manjal mau wujud jemparing.
Jemaring ingkang kedadian saka Iwang Pikulun Jatimurti mau tangeh kalah yen to tinanding dening kekuwataning Janaka mula jemaring ingkang kedadian saka Iwang Pikulun Jagadgirinata mau lepasna yen to Janaka wis katon yen Janaka kena pusaka kedadian saka Iwang Pikulun Jatimurti ya wong atuwamu ora-orane Janaka bisa nyawang marang gelaring jagat eseming rembulan Dewa Srani mekaten Kanjeng Ibu iya mrawi kula mekaten tumuli kaparingna tumunten kula badhe miwiti tapa ngambang nitih Lembu Andini saha ngupaya wonten ngambang wonten ing samudra kejaba saka kuwi supaya tentrem nggon mung nglakoni tapa ngambang prajurit tunggul malaya kinen tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri mubengi segara anakan ana ing lengkahing Arga Himawat iki aja ana menungsa siji wae kang ganggu gawe kawan kasutepanmu Dewa Srani Prastawa dawuh paduka paring maringaken jemparing tumunten kula badhe nitih Kyai Lembu Andini saha wadyabala badhe ketapaken supados anjagi dhateng tepis wiringing segara anakan sing ati-ati aja kaya bocah cilik pun ibu ora bakal negake aku mesti bakal tansah mulatake kawan kahananmu Dewa Srani matur sembah nuwun Kanjeng Ibu mintonaken dewi kramanira kang kumiteraning asta kang kumiteraning asta aning asta Werkudara Raputra ya manut ngendikaning Kresna kakangku ingkang nampa dawuh ngendikaning barep kakangku pinen goleki menyang endi dununge Janaka ing wis watara wektu ninggal marang negara Ngamarta ninggal marang kasatriyane aku dhewe ora iso mikir pendak-pendak Janaka duwe patrap sing kaya mengkono mesti barep kakangku sambat karo aku barep kakangku mesti nutuh karo Werkudara mula sagedhagan iki nganti Janaka ketemu menyang endi papan dununge yen isih baleni pendak-pendak lunga saka kasatriyan pendak-pendak lunga saka Ngamarta wah ilang-ilangan ndok siji sawanci-wanci Janaka ketemu bali ning negara minggat meneh ora sudi goleki Werkudara piye ya aja kaya ngono merga Janaka lunga ki pancen wewatekaning adimu Panengah wiwit nalika Janaka isih muda biyen nganti tekan saiki apa yang dadi pekaremane adimu lanang mau ora iso ilang Turaja tok kebiyahu ya Werkudara nadan aku iki kadang ngipin ning aku ngerti watake Janaka lunga kuwi mesti ana pirang-pirang perkara mongko ora saben Janaka lunga kuwi tumindak sing ora prayoga Janaka lunga kuwi mesti necep ngelmu ning Brahmana yen ana pendhita ingkang anyar mongko ngelmune dhuwur Janaka ora kendhat tansah suwita marang Brahmana mau ora kendhat Janaka nggone ngecep ngelmuning sang pinandhita durung rampung yen durung entek ngelmuning Brahmana mau
Yo. Angka loro yen ana negara ketekan mungsuh. Janaka ki rumangsing entuk dadi satriyaning jagat. Mula tanpa disuwun dening ingkang kagungan praja mau, Janaka mesti mbengkas angkara murka, ngilangi marang parang muka tumrap negara mau. Kuwi watake Adi Mulana. Yo. Loro kuwi Janaka anggere lunga aku seneng. Ning siji iki Janaka anggere lunga aku ora patek cocok. Perkara apa? Siji Brahmana sing digdaya, angka loro ana parang muka sawijining praja. Ing angka telu Janaka lunga kuwi mesti rabi lah kuwi sing aku ora cocok. Wah, aku ya ora mathuk. Aku gumun karo Janaka ki rambuté werna loro kok ya isih kuat-kuate ngono lho. Tur kok ya gelem. Mongko tak sawang-sawang Janaka anggere ngepek bocah. Wis tuwek wae sing dipek umur 17, umur 18. Kok ya gelem ngono lho. Kekiyatanipun Janaka menika wonten mriki menika kok Prabu boten kenging meri. Wong kok Prabu menika Nalendra pami kepengin kados mekaten menika dipun keparengaken kok. Mboten wonten ingkang duwa, mboten wonten ingkang menging. Ora. Mboten nggih sampun mboten sangraosi dhateng Janaka. Kresna kakangku. Werkudara piye? Yo, tak digelak lakune. Kowe sing dadi cucuking laku menyang endi kudu dicucuk luwih dhisik. Janaka mapan menyang endi? Werkudara nasak alas munggah gunung medhun jurang. Papan-papan ingkang ditresnani dening adimu Panengah. Mbok menawa sawana kaya mengkono bisa kasembadan penjanganing siadilan pun kakang upaya menyang dilenggahi adimu Panengah Yayi. Entos Jengkarna Tandrawati. Tumiyup saking Dirgantara. Nenggih sang Hyang Kaneka putra ingkang Hunyang Madyapada karya kagyat Nata Ndrawati Manata Mandura datang kantun Raden Werkudara. Daya Mbak Papong ijo dhe sapa sing gawe lah Kresna iki mboten pangling pukulun naroda ing rawuh wonten ing mapan mriki pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya ulun tambah karya bab pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ala dalah Baladewa I kasinggihan ulun tambah kita ngabekti karo panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kakrasana kula pun tiga jimat maipit dayan ning kasantosan. wah nuruto kakekku aku ngaturake basaku katura Werkudara ulun tampa pangestu ulun tampanana yo tak gegem eneng apa yahene ana dewa mudhun ning jagat yahene piye dewa mudhun ki sakarepe arep esuk arep awan arep sore arep bengi kuwi karepe dewa dadi aja kowe mengeng utawa nglarang karo karepaning para Jawata. Dewa mudhun mesti ana wigati. Wigatine apa? Ah, kowe menengo dhisik, aku tak tutur karo Kresna. Yo. Wonten menapa pukulun iki ngene ya, Nger? Iki kita ora usah dadak dodok ning ngareping Bathara Tlada. Kita kuwi Nalendra, wondene aku ki saiki wis dudu dewa. Lho, mangrupiyen, mangrupiyen. Iwang pikulun kok sanes Jawata menika dos pundi? Mangrupiyen pukulun, panjenengan kok sanes dewa menika kados pundi? Kowe tak jarwani ya kayangan ki horeg geger. Merga Hyang Pramesti Bathara Guru wis dudu dewa ingkang becik, wis dudu dewa ingkang apik. Nalika semana perembugan ning kayangan padha ngrembug wahyu ing bakal tumedhak ning jagat cinadang ing bakal nampa ya kuwi kadang kita ing Madukara Si Janaka. Inggih. Bapak ngalami jujulan usuli. Sowane Betari Durga ulun wis batin. Ah, Durga sowan ki ketok banget. Le dandan mero-mero. Ning supaya iso nglembuk atine Bathara Guru, Adi Pramesti Bathara Guru ki nek karo Durga wis ora kuat. Wis ora iso kon tek tanggo-tanggon penggali ora iso. Tenan. Miyur atine Hyang Pramesti Bathara Guru wekasan apa ing bakal sarta apa kang wis dingendikake dijabel. Kadang kita Madukara ora entuk wayu ning wayu arep diparingke si Dewa Srani. Ulun wis ora kurang-kurang nggone ngemutake marang Adi Pramesti Bathara Guru. Supaya aja nganti blendra-blendre pengendikane ning ya wis sing jeneng wis ketaman racun Nangkara Murka iki nek dilingke wis angel. Inggih. Lajeng kita ulun ngandhani
Yen to kadang kita ing Madukara Si Janaka dina samengko pancen lunga saka negara ta? Inggih. Lah kita mapan ana ing kene iki saya ki bakal ngupaya menyang endi dununge Janaka. Yen pancen rada kakekku ngerti nendi adikku. Wah, tak jake bali. Ninggal marang kasatriyane, ninggal marang kewajibane ora pantes ditulak dening para kawula. Sik Werkudara, lungane Janaka ki aja ndok anggap elek. Nanging becik. Becike nggo napa? Ing atase satriya ninggal kewajibane kok becik. Merga Janaka mburu kekuataning batin Sing digoleki Wahyu. wahyune jenenge apa? Wahyu Purbaningrat. Dayane wahyu apa? Sik to alon-alon. Karo wong tuwa kok ngusruk wae. Wahyu Purbaningrat ki minangka janggeping wahyu Cahyaningrat. Kresna kita ngerti ta nalika Dewa macedhake wahyu purba sejati Cahyaningrat. Yuwananingrat, Reksakaningrat, Wimbaningrat, patang wahyu ingkang tumedhak ning Astana Gadamadana nalika semana. Inggih. Lah iki minangka jangkepe wahyu Purbaningrat kuwi wahyu lelananganing jagat utawa ulusaning titah. Mekaten Bu Kulun. Iya. Sarep cinadang dening dipaprikantuk dening Si Janaka dita ning Iwang Wirumbat Jatimurti Malik tinggal bakal diparingake marang Dewa Srani. Lah kowe tak kandhani. Iki nek kowe ora tumandang karya ngayomi marang adimu panengah. Wah, sambikalane werna-werna lho Kresna. Kurang-kurang bejane cilik loro gedhe tekaning pati Janaka mapan ing tengahing segara. Iki model ngendi ya iki? Awandian krocok bendho tenan. Ngerti tak kabari ngono kuwi ora tak kabarke sanyatane bareng tak kabari kok glibrebet-brebet. Kresna mlayu Baladewa mlayu. Werkudara mlayu Setyaki mlayu. Ha terus piye iki ngrata kan jagongan karo sapa? Wah, parat to ora. Nek ana wedang iso srupat-sruput ijen. Neng tengah alun-alun kaya ngene kok ditinggal ijen anggepe rada iku mangan suket ngono piye? Sortiti ngati-ati ya, Nger. Muga-muga apa yang dadi penjangkaning Janaka bisa kasembadan. Lah, ulun tak keundur ning sithik pangudal-udal. Sinambi nonton kedadeaning Kayangan Suralaya. Kaget mak brubut melayu wae ning apa? Ora ana apa-apa. Iki kuwi karepmu piye to? Ditut Koko Prabu, kulonipun janipun namung wegah jagongan kan Bathara Narada. Oh, lah setan iki. Dewa kok mau jagongan iki. Kula menika mboten pengin jagongan ingkang damel manah kula menika jibeg. Tumule etok-etok kula menika brubut kados mboten negaken dhateng pun Janaka. Lah terus Narada kae mau piye kajengipun? Dosa. Karo dewa kaya ngono dosa. Werkudara wirasan dadak nucupun Kakang anak-anakmu diketapke. Yo. Kon jaga tepining samudra anakan lengkeng Gunung Himawat. Yo. Yen ana wong sing nyubriyani cetha kuwi wadya balaning Bathari Durga singkirna. Wis tok ki dawuh Kresna bakal. Pinututi lamun katututan lamun masa prawira daya Runanggana
pagawe gelari rawang bang oh sapa iki ngarep ya jating arang bae megar kaya jamur barat bener marang segara anakan lengkeng gunung Himawat ngaku takon karo aku Senopati Ndarawati satra ing garep Raden Setyaki Wresniwira Tambak Yuda Yuyudana wah jenenge pirang-pirang keparat balik kowe sapa abdining Prabu Dewasrani prajurit Tunggul Malaya aranmu sapa Tumenggung Menak Kedhali Seta dasar Puranyata ayo seminggir kowe bali nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung aja mapan ana ing tepining segara anakan malah kowe ngekudu bali sak wadya balang merga segara anakan iki dienggo tapa kadangku sepuh ing Madukara Kakang Mas Arjuna anggoning gayuh wahyu kanugrahaning dewa piye kowe semingkir aku ingin nundung kowe kok malah nundung karo aku gelem bali apa ora yen aku gelem bali penak awakmu ora gelem bali pecah ndasmu nang kene suaramu kemewat kowe ngregem jimat kaya ndilat persiapan kowe mung cilik semono aku Tumenggung jago wiring kuning nang kene entuk iki aku kalah wadya balaku tak tekuk kowe kalah kowe kudu mundur margake jajalan kene marganing patimu Singalena Prapteng Lalis Tumenggung Menak Kedhali Seta sapa kowe iya nang temek anan apa mengko anan sapa nyama piye aku Tumenggung mangan Tumenggung mangan bahaya mangan piye lah Tumenggung mangan aduh nulis Tumenggung Baron Sekeber betul ini nama Raden Antarja Raden ya orang manik iya tulis oke banget tulis wadya balaku bubar mawut ayo yen pancen kowe satriya pengpengan belakno Baron Sekeber iya kaya apa aku sing nemaning tekani man payimu nang aku brahman
ora mundur jangkah mati dening tumenggung bareng sama mati aku kalah aku kalah aku trimo kalah yen musuh kowe mingat mingat apa mingat mingat alon-alon malah cetha mingat ini nak ya Omong dalamnya mana? Ni tak omong mingat ini ya. Ono apa Pak Di? Pak Le. Ono. Wong bindeng ger. Wong bindeng. Berjurit omongane ra cetha. Kula wis perang awake loro, isih kon mikir ndak mumet pun mang tandane. Kaya ngapa menungsane kok sajake kaya ngedapi-dapi. Wah. Guyu bareng. Sapa iki? Aku takon karo kowe. Lah iya. Yo. Mengun meter. Sak meter. Nek kowe ora cukup, nek kowe iki yo 2 meter. Mek ning mendang ngene. Menguk banon ngeten. Baron sekebernya. Namanya Raden Antasena. Raden Antasena. Iya. Namanya Raden Antasena. Oh, ya apa? Ayo dong wae. Ngene aku padahal aku tak bukti ni. Emang apa? Nenek mau nggak ngene. Menggunakan ini. Ya, anak ini aku ini. Yo ngantem. Ngantem. Nek nganti aku kalah karo kowe, mbek guru karo kowe 20 tahun. 20 tahun? Heeh. 30. Iya, 30 manut. Nak ngelotone. Klosone kok ngopo? Nyok gawe. Nyemplok nyame, nyemplok. Ya, semplokne. Nyemplok. Iya, gawe. Awan. Ayo kayak ngantem. Wis. Loh. Wis to? Wis. Kok ora krasa? Wah. Menghina. Apa? Menghina. Menghina. Ngantem e. Meneh aku kaya ora krasa e. Mbak Jiger. Nyenan. Ora apa-apa ngono kok. Wah, atan. Isih atos cangkemmu karo Sultan. Ngene. Aku ndok direk tanding bapak juga. Lha aku tanding anem balasan ya. Piye? Ono mengaku nek anem balasan nang ane. Kon ngopo? Balasan tek aning atimu. Tanda udik tanda telet, ini aku balasan. Nek kowe alon-alon ki cetha. Mergo kowe kesusu-susu. Ora usah kesusu-susu. Nyusu. Ati kaya keseron lek nendang ngono. Medah. Ada. Terbetul ada.
Dia. Wah, ora nyono malah ana prajurit pengpengan. Iki sapa iki? Prajurit anyar. Prajurit anyar. Iya. Jenengmu sapa? Wawan. Oh, Wawan, Mas. ora Sukini. Ganti dong. Masa Sukini terus ya? Basi. Basi apa? Basi mambu. Wawan. Nek awan, Wawan. nek bengi. Wiwin. Ketemu siapa, Mas? Ketemu siapa? Prajurit saka negara Ndarawati. Prajurit sing negara Ndarawati piye kok iso kalah? Nah aku yo isin wong kalah karo prajurit Ndarawati. Isin no, Mas. Nyatane kalah, ora sok kean ngomong. Dupak iraimu. Kalah yo kalah. Kalah piro? Kalah piro, kalah piro? Kalah karo prajurit Ndarawati. Ya ampun memalukan. Prajurit saka Tunggal Malaya kok iso nganti kalah karo wong Ndarawati iki memberi kemaluan. Membuat malu. Kleru jale omong, maaf. Dipersori. Sukini Dasar kepala nyoto. Piye Mas kalah to? kalah. Mundur. Diperban. Iya. Sing tak tunggu napa? Nggon bathuk metu ketiye. Allah ya ampun kasihan deh. Nggon bathuk dhuwur to? Iya. Sing iso apa to Mas? Ora apa-apa. Syukur soalnya kelangenanku ya ampun. Nah. Wegah aku omongan wong ra iso omong wegah aku. Enggak ndatmu mutar. Mulai lama-lama enak watnya. Ora watnya ya Mas. Ya ampun prajurit Tunggal Malaya kalah kabeh. Nek aku ora maju, aku ora sing nenggalangi kridaning prajurit sing neneka saka Ndarawati Mandura karo ngendi? Lupa aku. Tak eling-elinge dhisik. Iya kecekel. Ngamarta batobat. Prajurit Ngamarta ama Suramarata Jayamarata imbang yen padha-padha. Apa bentuke kaya ngene? Ning ki wis ngalahke wong pirang-pirang. Ora enom ora tuwa duwe tak candhak. Mesti langsung tele. Ora iso apa-apa. Ayo iki Bambang Sukini tandang ana legane atiku. Alon bae. Nguk. Karo dindek barang. Setyaki. Ya ampun, Raden Setyaki. Iya. Yai cilik wong brengosmu ki geli lho, Mas. Iso merinding kabeh. Sapa kowe? Sukini. Jare Wawan. Sukini wae lah. Aku seneng Sukini. Sukini. Nek awan Sukono. dene areng apa? Gelutno. Mosok bal-balan. Ramutu ya sampean kita konane. Gelut karo sapa? Karo Raden Setyaki, namine Setyaki to, Mas? Iya. Ya gelut ya. Yo. Ya nanti gelut sing rada peteng aku kan nang padang-padang. Gelut kok dadak ning peteng-peteng. Aku ciri khasnya ngono kuwi, Mas. Nek nang peteng ki tenagaku ora metu. Kasetenku enggak keluar. Ya Mas ya. Ya ampun, biayane cilik ning gantenge Raja Maya.
gak kuat aku Mas. Yuk, ayo toh, yuk gelut yuk. Iki wis setengah loro wis, tak korting 20%. Biasane jam 10 jam 11 kae iki aku nganti tekan 95 lho Mas. Saiki 20 wae lah masalah. Wis bengi Mas. Ya Mas yuk. Nanti Mas. Mas. Malam ayu ya ampun ya. Wonten menapa paman? Wonten mungsuh ampuh nggih. Kula jotos mboten dirasake kula dijotos glecak. Biasanipun paman menika mboten nate mundur. Ning niki kula kudu mundur bangane tekani pati kula semanggaken. Pun tatone iki to. Awake ditato tambah bergairah aku. Asem diapusi. Kaya uret mlebu nang lemah ya ampun maslep ngono. Dadi kepikiran sing ora-ora ya. Mlebu nang kale gampang men maslep ngono. Ana apa, Lek? Bangsah nggih. Medeni. Kula tamani godo si kuning mboten napa-napa. Lho, tenane Pak Lek. Estu kula semanggaken. Sapa iki? Mase sapa? Aku Antasena. Sapa-sapa kok wedi to karo aku ya ampun aku ki ya menungsa lho. Walaupun aku kaum minoritas, tapi aku juga manusia. Tolong deh, hargai aku ya ampun ra ono sing gelem. Pak, oh, mungsuh ampuh banget. Kabeh kalah. Mak Cilik Setyaki mundur, Kakang Antarja mundur, Kakang Galuh mundur. Aku keplayu. Wah, dapure kaya ngopo? Dinteni kene wae rasa mlayu-mlayu. Engko wonge tekan kene. Wah, ra idake. Heeh, tidak wae, Pak. Gede banget. Ya ampun. Gak kuat aku ya ampun ya. Siapa Mas? Bratasena. Ya ampun, Mas Sena tuh. Antasena asu. Ngapusi. Ya ampun aja. Sapa sing ngapusi mengko tak keplakane ya ampun. Oh, ganteng banget. Wah. Mas, ngenyangsik to aja lunga. Edan. Wah. Piye? Cengengesan. Wah, Seneng to, Pak? seneng dasmu. Rupane elek. Tawake bapakne. Nek apik gelem. Kah, Jare muni elek tawake bapakne. Pak Dik, ana wong nantang sampean. Lho, sapa? Prajurit Tunggul Malaya. Prajurit Tunggul Malaya nantang karo Baladewa ki jelek nyawang geleng Jakarta piye? Wah, wuh ning kono. Ayo, aja ming Wadyabala para putra Pandhawa. Aja ming Werkudara. Baladewa kon majune lak ajare. Wah, menungsa kamanan kon piyak saran den ajare menungsane para. Iki menungsane. Iki menungsane sing nantang Baladewa ya. Kowe nantang Baladewa. Wis jelek nyamang garing Jakarta sebagian bulan. Kepengen meruput tinjong akhirat nyawamu. Ini ada apa toh? Masa teka-teka kok nesu, kita kan belum kenal. Sampean belum kenal aku. Aku belum kenal sampean. Hei. Nek sampean iki kene ora kene. Ngetes kok, Bos.
Ngetes dengkulmu merocot kowe. Sapa kowe? Sukini. Kowe sing ngalahke Wadyabala saka negara Ngamartaya. Ora tak kalahke ning do mundur dhewe-dhewe kok, Bos. Do mundur dhewe. Kowe iki model apa to kowe? Kowe iki menungso model piye? Brengosen kok bengesan iki piye? Cantik kan? Ini karena inner beauty. Auraku keluar lho, aura. Yuk, pirang-pirang satria tajak perang gak ono sing gelem. Ya maju penang yuk. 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 Mau deh. Antasena, piye? Rene. Aku tak nang kene wae. Rene. Dawuh, Dik. Dapure sing tok kandhake ngalahke sapa-sapa ki wae. Lah ya kuwi. Lho. Menungsane kok ngene iki? Weh, kuwi nek Isna dadi buta. Ya ni ya Sukini. Buta ya gelem, Pak To ya ora apa-apa. Alah masa. Kamu sapa-sapa gelem kok. Mosok sapa-sapa gelem, nek sing ning mburimu kae ra gelem sampean yo ora apa-apa, ora masalah. Tua-tua lodong. Ya, tua iki malah ra kokean bola. Guyu to, Mas. Mosok gak senyum dikit pun. Guyu to, mesem, plengeh ngono lho. Piye? Cocok ndasmu kuwi. Sekono dirahapi. Menungso ora tatanan entos wong bluseke wong gerang panus main jajalan. Sing jajalan sapa, Mas? Sing jajalan ki diapormu kuwi. Alilahi wa inna ilaihi. Piye? Entuk mangsa ora? Mboten entuk mangsa mbah, remuk kabeh awakku ya ampun. Diajar sakayange. Lah kuwi sing tok kepingine ra diajar sakayange, bukan diajar ingkang seperti yang aku harapkan. Lah karemu dipolong mbah, ditonjok-tonjok. Ditonjok-tonjok ngono. Nggih, Mbak. Loro kabeh awakku lho, Mbak. Mundur mula kowe iki tak omongi to dadi wong sing pernah. Ora cok kaya ngono kuwi. Oh, sakit kabeh aku. Aku nggumun kowe iki dikandhani wong ramanakani ngaya awakmu ngrekoso to. Prajurit Tunggul Malaya Dunduri sawetara aja pethoke prajurit saka negara Tresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning asta Koko Prabu nggih kan kok sami gayeng gumarenggeng menika wonten menapa wis aja tok baleni isin lho kok isin perkawisipun merga menungso siji sing jeneng Antasena iki kabeh para sepuh padha kewirangan. Wah, bocah mendem gaping. Kono wong gerang ditokke mungsuh, kok mbok anggap bapakmu ki wong loro saudon telu saurupan. Werkudara wong tuamu iki nek golek mungsuh sing babak sing satraju sing imbang. Ora mungsuh wong cepete, wong salah kedaden ditokke bapakne. Ora mengko Antasena jane mungsuhe sapa to? Aku kepengin ngerti to. Wis satu kandhake. Ora satu kandhake. Awakmu Ndarawati ketoke kaya ngono kuwi senengane nek aku kewirangan ngecene ora entek-entek. Aja to kandhake. Sapa Antasena? Ku anggere to kandhake ditenono. Kandhake ditenono cuwek matamu. Mungsuhe buta.
Oh, buta. Galak mesti. Oh, galak. Cengengesan. Galak-galak ora. Kresna, mun mari ngadhawu aku gak rembugan ora ana. Intine ning aku mau. Inggih. Kowe ratu, aku ratu ora dienggo sak penake dhewe. Ayo diubengi. Segoranakan lengkeng karo Grimawat Werkudara sing pranyitna ngati-ati. Ya. Baladewa, kowe mapan ana ing kidul, aku tak mapan ana ing ngelor. Kresna kakangku tak jaluk ngawat-awati saka Dirgandara. Iya, Dimas kadangipun Kakang.